ibadah dijawami mulul ilahi. Semoga di budal kabeh. Alamat bakal getun buri, lamun wong tuwa kliru mimpine, alamat bakal getun buri, wong tuwa loro kondur engkar sapa pangeran, anak putune rame-rame rebutan warisan, anak putune rame-rame rebutan warisan. Hiyo mertoyudan. Mas Randy. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada zaman bila isolatan daimatan bidawami mulki dari isolatan daimatan bidawami mulki dari. Sallu ala Nabi Muhammad. Jawab Go. Jawab. Iki kepiye ceritane? Piye to Mas Najih? Piye? Kok budal kabeh iki. Piye? Mumpung nang kene to Mas. Mumpung nang kene tak budalke kabeh. Aku piye pe mau, Pak? Ngomongnya bati cilok kuwi. Ngaturan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing dusun Cebongan Kidul. Desa Danurejo, Kecamatan Mertoyudan, Kabupaten Magelang. Nggih kalih utawi dalu menika kula sakadang saking Sekarimba Indonesia sineng kuyung kalian kadang-kadang Pramukadi. Prayat monol kadang dadi marak sowan derek mangayu bagyo acara tasyakuran dan juga milad yang kedua untuk Muhammad Kaizen Al-Baihaqi dan tasyakuran Sifa Alifah Ramadhani Baihaqi dan Siha Group Magelang. Kalian ulang tahun nih kula, Mak. Kalih ulang tahun nih Mas Najih nggih. Nggih mugi-mugi pokoknya doa terbaik gimana Najih nggih untuk semuanya. Amin. Iki spesial malam ini Mas. Wah, tak tok kayak kabeh. Iki saya ono sing urung mangkat Mas. Repot aku iku. Isih 8 sampean arep jatah piye nek ngono iki.
Okean Wur. Iki ngenteni Mas Randy. Wes tadi dong di. Agus ki pekok ora. Terus Sengeni Pak Go. mau blesek mesake. Ah blesek le rata nyopir mripate merem kuwi. aja muni ugas Agus. Wong namine Agus iki nang kene akeh lho, Pak Gu. Akeh Agus copet. Wes, Pak Yanto. Penmu akeh ono ngono kuwi. Iki lho sebelah kiri iki fene Pak Yanto kabeh. Pene Pak Yanto akeh po. Fene Pak Yanto kabeh. Aku ngalah-ngalah ya aku mau didong. Wah, ngono kuwi. ayo Pak Yanto ki aja ngece. Iya. Wingi wis gerah Yasin ke mentik-mentik. Sampeyan ngerti ora Mas sing marai fene akeh banget. Pripun? Jenggote. Dalem. Aku Ini juga padamu. Ulang tahunnya double mau. Sapa tau ulang tahunnya kok double iki mau. Halo, Trikandi Rempong Indonesia. Kok ming loro? Loro. Ora bubur rempong. Ndi? Kae bebek menjeb kae. Lho, kae. Oh, sing siji kayak meteng jare. Sik, iki ning meteng tenan apa ora? Nek meteng tenan ngono ki aku arep barengi ngono lho. Wes, Yes, yo. Nyambut gawe Mas. siap. Ngilmu iku Ilmu iku ayu kaya widodari urip mulya kaya dogesmari urip mulya kaya dogesmari yen catur rasane mari-mari ayo kaya widodari urip mulya kaya dogesmari urip mulya kaya dogesmari Yo. Arep bal-balan gerak. Duh, rasa kesusu nang beto. Ana montor mabur nang mbure iku. Heeh. Silir sore silir. Jawa Go. Ayo, mah mikir ayo apa lagune iki manut kowe? Aku manut. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Pak Dodi kuwi lho, karo Pak Dodi. Dodone. Iki lho. Ayo. Jajal, dulu jajal. Melu apa-apa kok. Oh, siap. Tak siapke. Sulai Pirang tahun ramai. Bar mlaku kok, Go. Tang budak pangkate njur kementos saiki iki. Ora tau nili sekarimba. Tambah lemu barang ya. Oh, tambah lemu. Arep nang candimu. Rasido. Ngono. Kamu gak panjang panjang umur ya Pak Nedi ya. Yo, paling lancar rezekine. Yo, siap ke yo. Siap. Wajib inalah nang wadon lurung ilmu. Wajib inalah nang wadon lurung ilmu. Ojo lirane yen durung sabodomu. Ojo lirane yen durung sabodomu. Wajib
ke depan. Gerak. Asik. Mas Najih, Kok ora dipasangke karo maedang tok ah. nggih dimaklumi iki radana sing kathil ora rata menyang. Kon mlaku Pak Dodi kuwi. Yo Mas yo, laku. Yo, lakoke. Lagoke Mas Najih. Yo i. Jo. Mas Dik, kon laku kok ora apa melu. Gue keringet kok napa? Iki sesuk FJP kok. FJP meneh kok sesuk. FJP aku. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megandake tresno ora nyono atiku kok yen saiki siap ke dulur yo. Dok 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 dok. Mertoyu dan bergoyang. Suaranya bareng-bareng. Tiro luse jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora yen saiki uripku banget aduh wong ayu wong waling kumring sliramu aja teko walaso putra putrimu aku ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa jangan-jangan iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen tak trimo lali Pak sorry suarane bareng yo jan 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 jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso jan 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 jane iki mau salah
sini barang karo Mbak E mbisu. Tak Napa? wakilke kenalan. Hei, Riko udah kenal toh? Kenalan sih, Mbak. dalam. Nggih. Mbak E kuwi kok Mbak sapa kok sih? Jenenge sapa sih? Mbak Endut. Saya Ojo endut. Sik, Apa? Gemoy. montok itu montok. tanda. Montok. Mbak Sugeng. Pripun Mas Gareng apa to kuwi? Kudu gareng kudu Petro. Mbak celeng. Kowe rasa melu kowe Gus, sak siak lho kowe Gus. Pak Agus. Pak Napa Agus. malu-malu aku malu-malu. Aijak kowe Gus. Kenalan sik to. Ora galak-galak Go. Sih, ngarepe Eri iki tak kira iki saweran go lemper. Kenalan. Don. Ana bojone izin sik. Mas delik ra apa-apa, Mbak. Oh nek ra durake lawang ya lho. Wah, ya kono wah. Kae. Kowe napa melu-melu kowe gak anek gak iso melek wae. Rasa melu-melu sol. Mas Rudi iki Aku yo suwe banget ra petokan iki lho. Iki piye? Aku wis suwe ra petuk iki aku. Suwe tenanan. Suwe ra petuk kok petuk pisan kok ngejak padu. Wis apa-apa. Muga-muga paling ono Mas Waras sampai panjang umur. Lho nek di paling gampang ya, Mbak ya. Nek waras ra payu iku. Nek Waras ra payu. ora wayu. Payune mergo edan nek. Oh, oke iki biyen jamane jalan. Iya Mandang. Nek waras ki malah ra payu larise mergo lek edan kuwi kok. Wong edane sampe dingin ya iki kok biyen kok. Aku ki nek umpamane dadi lanang tani ora payu. Oh. Tenan. Ayo aku dadi wong wedok ya urung karuan payu. Ayo ki Oh, Pak iya. Doni apa Pak Doni? Napa Pak Doni? Perhatian semuanya. Napa to, Mas? Kok iso-iso lho. Urung tau ngerti polisi kok ngene, Po. Iki arek poluan apa polisi nek ngene iki? Kok mesti Polisi tidur ya? Polbar. iki poluan kuwi. Polban apa? Nek kuwi kudu polwan. Polisi Baria. Bantu. Kok Mas Tombo iki ngono to, Mak? Perhatian semuanya. Siap gerak piye siap gerak, Mak? Siap. Gerak. Yo, Leng, ngapa to? siapke. Siap. Aku Aduh, ning gerak. suwe-suwe nek napa ningali niku Arep-arepan. ngene Pak Tak Doni iki pokok ora rada piye jamak ngono. tau mangkat kok kowe. Napa? Rada piye ngono lho. Saya mangkat ra ben ra mangkat. Alah. Jek. Nang di papan bati wae. Ya ora bati ya. Ora mampu. Baleni meneh. Sik, Lho, iki ngene-ngene iki to, sesuk ki aku le nyawur tan apa? Ditilang. ya Elvandi lonce kembang. Pak Doni ayo. Asini kok. Ya Evan dia rutin kembang wangi mobil gumila ojo siro mengamingo miturut gue pengiran ya Evan dia rutin kembang wangi mobil gumila ojo siro mengamingo miturut gue pangeran moga Assalamu. Napa dhewe?
Ya dia Apa? mafat langsung. Mafailatun mafailatun mafailatun. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafailatun. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafailatun. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafailatun. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafailatun. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Ada ke depan, gerak. Wah, ke depan kok kowe iki ngerti ora? Ada ke depan iki. Cah anyar apa kok ora jamak. Derek ingkang wonten ing sebelah genset ampun ditumpaki nggih gensete. Mangke Nggih, sing sebelah genset ampun ditumpaki aja numpaki kula mawon. Apa? Alah jani rasa ngono mbiyen piye? Kok nek ketemuan janjian ning Ancol kok. terkhusus kanggo wong wedok-wedok sing lemu, awake lemu. Aduh, saya iki Mbak panjenengan. Saya buri kaya lemu. Lemu galo. Sing ayem pokoke nek ro iki tote Mbak iki sama ing sleng. Ngene ya, Mbak. Ora usah minder, tetap percaya diri. Tunjukkan kalau kamu kakian gizi, ora kakian loro ati. Karena bukan dia yang jahat, tapi tulusmu yang salah tempat. Seharusnya kamu cukup mengenalnya, bukan mencintainya, terlebih-lebih memujanya. Anak kuwi peyek digodol kucing. Wong wis tuwek ambune kecing. Tunggu lagu, kasu, nyatan. Raga kang kajira tresno dinalika lining jiwa kegandrung parasmu ya Ora gampang nombo tak delok suarane mertoyudan wis wingi Windusari pecah mertoyudan kudu pecah
Matur suwun dulur. Luar biasa. Yes dan. Nggih Pak Go. Yo. Kita pemuda Mas Najih. Islam Indonesia. Bar niki teng pundi meneh? Indonesia. Bar niki sementara belum ada, tapi jadwal selanjutnya baru ada di bulan Syawal. Tanggal 28 wonten ing Bakal Pokok daerah Bantul. Sekaligus launching perdana Sri Kandinya Sekar Rimba Indonesia. Rudi, Dalam. awake dhewe tekan Sawal iso ngeyek nang liyane. Lanjut tanggal 29 wonten ing Somokaton. Kerjaan Somokaton Kowe nggon jenengan. luar. Buri omahku. Oh. Wah, iki. Iki syukuran FB Pro. Ora iki ngalamat yakin. Assalamualaikum. Yakin walap doli nih kan ini. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, taat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa untuk derajatnya, dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, taat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa untuk derajatnya, dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Yo. Arep nondi. Sari nandi putri Sari nandi. Wes saiki ki entuk dadi apa ora ngono lho. Gak nek delet. Bancine dadi suwe ya. Yo, Sari nande, putri Sari nande.
kawang tugase kibar sore-sore mlaku muter-muter ketemu mantan kok atine
ati kadang hati ini gundah gelisah hatimu mendua nimas jantung ingati ora bakal aku hamle janji ra ono wani liya aja sumelang bakal salin nanti ingatlah selalu janji suci yang telah kita ikat bersama, yang telah terjalin dan terikat masa, semoga abadi selama-lamanya. Sawiji ampuh sliramu tansah setya tresno lan satu
Kompres kepong kendang dia lagat tipung imbal bonang loro selendro selopret belok karang kepang nyopla merai ikel macan mangap mekap kucang kano kaleo kibra pustaka kanggunan reo ketana saakawe biro sawan mangkut tadi bawu kapangan pari wisoko kita minggu muda mungkin sesunja kali kabar ombak-ombak tekani rujukan sewu seceria lakang podo lumaku harus sinawe serempang sembuyu sampai ketawa pancen abot jroning ati ninggal dika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi wong kang bisa sak remong lampari
Sorry ya, dulur senyawa dok.